Ya Allah. Hari ini Mbok Sami ini poso ya Lur, poso. Jadi ra usah dikei madang. Mangan bubur, alhamdulillah. Karena cukup kayak nganu apa kayak lah duitku nang di Orang aku ya ora tak duduhno, Mbok. Wong Rika ya karo nyong nakal. Dino iki pokoke aku mangan bubur, lawe susu. Mbok Sami ini poso ya, Lur. Mari kita makan. Poso. Makan dulu. Rasane piye ya? Enak pora? Bismillah.